Blora Mustika Kota Adipura Sasanajaya Kertabumi Lumintune kastawa mugi saged ambabar arep ibu mugi pikantuk nugraning Gusti saged kasaji wulan kasaliru ambit ambit pasang kalimat ambit ilo tinebene sengkala cinaketa ing tuwang tulak sare atur pambagyu wilujeng nuwun para lenggah lan para tamu ingkang dahat kinurmatan sugeng dalu sugeng kepanggihan kalawarga ageng sandi wara ketoprak mustika budaya pidalem saking dusun Tepuran Kecamatan Kutha Blora Kabupaten Kitha Blora ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu panjenenganipun Nyonya Yesika nuwun para sutresna sak sampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong bareng seniwati kita saking keluarga ageng ketoprak mustika budaya asal binarung mulai gamelan iki macan gugulan pangling ing Suwarawati panjenenganipun Ibu Satun para pangrawit ingkangipun gula wentah panjenenganipun Adipasanto Widodo nuwun para pamirsa ing dalu punika saking keluarga ageng ketoprak mustika budaya sagotrah sengah dibadhe beber cariyos cunduk kali pamundutanipun Bapak ingkang amanggugati sengah dibadhe mundhut lampan sejarah ing Kasunanan Ngerang ingkang mawi irairan patak warak murtad seri perangan Sunan Muria Kromo sejarah ing Kasunanan Ngerang ingkang mawi irairan patak warak murtad seri perangan Sunan Muria Kromo nuwun para sutresna badhe ngaturaken paraga paraga badhe angayahi jejiban ing dalu punika atekan angka sepindhah nggambaraken wonten ing Desa Widara Kandang Joko Lodang badhe katindakan panjenenganipun Adimas Kabul Budono Joko Pilang badhe katindakan panjenenganipun Roko Masmit adegan candhaipun nggambaraken ing desa Pelum Kembar Kemat badhe katindakan panjenenganipun Adimas Jamin Sumarni badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Sundari Mbok Sumarni katindakan panjenenganipun Nyonya Dian Utami adegan salajengipun nggambaraken wonten ing Kasunanan Ngerang Sunan Derajat badhe katindakan panjenenganipun Bapak Bandung Nyai Sunan Ngerang badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Murtini Dewi Loroyono badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Wati
jiwat badhe katindakan panjenenganipun Nyonya Ramyatun. Bupati Mandalika Pathak Warak minangka dados prana prananing cariyos ing dalu punika katindakan panjenenganipun Bapak Amin Wijaya. Bupati Tunjung Pura Cakrajaya badhe katindakan panjenenganipun Bapak Suyata. Sahid Siti Mastuti Sunan Murya badhe katindakan panjenenganipun Adimas Hartono. Adegan selajengipun nggambaraken wonten ing pulau seprapat Kilodang Datuk badhe katindakan panjenenganipun Rokomasu Badi Kethek badhe katindakan panjenenganipun Rokomasu Karsan. Ngancik wonten ing sak tengah-tengahing cariyos sejarah ing Kasunanan Ngerang iki mawi ira-iran Pathak Warak Murtad seri perangan Sunan Murya Krama panjenengan sami badhe kalipur lawak-lawak itu saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya nggih panjenenganipun Cak Buntung, Cak Jarot, Cak Kemot badhe keramekaken mban kita tomblok nuwun para pamirsa kakung Sumawana Putri terus budi pangé babaring cariyos ing dalu punika. Mbok menawi wonten klentah-klentu tandang tanduk saha wicara ingkang boten meranani penggalih panjenengan sami. Kula ingkang badhe nyuwunaken agunging samodra pangak sekali merdika tetep merdika sekali jaya mustika budaya mugi tetep anjaying bawana nuwun kala nuwun. Seho ngapang
ora mergawe iki apa mangan apa? Mergawe iki aja wong kuwi aja mergawe terus. Lah kok ora mergawe terus diganggang kok enak. Mergawe iki ya diganggang. Saiki mergawe sesuk ora. Wong mergawe terus saiki gak kesel apa piye? Saiki nek mergawe kowe njaluk lah iki nek mangan piye mangan? Mangan ya mangan. Rak bendina mangan, bendina mangan. Lho nek bendina mangan, bendina ya mergawe. Nek ora mergawe kok jagat apa? Aras-arasan saja. Saya suwe kok malah ngokro. Ini orang nyambut gawe malah jagat apa? Ini lho. Mergawe ya mergawe. Ning rak kudu mblok. Kudu nyawang karo kahanan to, Kang. Kudu nyawang karo kahanan. Lah kowe iki ora mergawe yo. Nek kudu nyawang karo kahanan. Lho iki malah wis penak iki. Penak apa? Iki wis sampeyan. Dingi mlebu kecelik. Saiki udan rinis-rinis. Mesti wong sing sugih-sugih iso mergawe mesti dodo. Kepati turune. Keng ngerti apa ora? Kae. Nang desa karas kepok, karas gede. Imbake wong sugih. Duwite akeh. Lho, aku iki wis ngerti sisik welik. Nek Pak Romo itu lho, itu duwite akeh, bandane akeh. Karo iki lho. Karo kowe kuwi mergawe iki kudu nganggo tatanan. Nganggo tatanan piye? Pak Kromo ki wong lanang. Ya toh? Lah. Wong nyambut gawe iki aja kowe nyawang bandane, kudu nyawang kahanane. Lah nek sing mbok malingi wong lanang. Ya kok wong lanang kuwi engko nek wonge terus tangi. Lho, tak gelut. Mergo wong lanang iku mau wong lanang. Golek sing wong wedok rondo sugih. Aja wong wedok kuwi ora iso nek apa-apa. Jane yo pinter tenan kowe ngono mikir. Kudu ngono. Tapi iki kira-kira iki ndang mangkat ora iki? Yo mangkat. Pemudane iki srodok deres. Wong ora ana wong melek iki padha turu kabeh. Mesti padha turu, tanek oleh turu. Lali duwe bondo dunya duwe anak bojo. Kok arek nutupi dinggo pangan kanggo pirang-pirang taun. Melok kowe aku lah, melu. Nek kene luwe, manut aku bae. Ayo, halo. Terus melong rancening kalopo ranturupa kauran ninem So
bar dikerik. Lho, ulih. Bar dadi nganten. Kok kancamu ngedele? Ape nang wong ayu yo. Nek ketemu kalene ape ndadak wong ayu. Goblok kuwi kowe. Kowe maling goblok, maling bento. Lho, enek barang apike kaya ngene kok kowe milih badungan. Iki anyep-anyep wayahe wong kelonan. Bejo aku ah. Lang. Saiki apik-apik anate. Aku weteng wis parek tinggal kowe mangan. Hah? Kok bocah wedok iku tak usane aku. Aku ora usu. Aku ora kudu mangan. Mangan sego wis tau. Nek mangan prawan ade iki. Dadi kowe emang urung kiku-kiku. Lagi ape kiku-kiku sedilo maneh aku. Kan resik-resik ape. Dadi kowe urung ngene-ngene karo bojomu. Lagi ya. Harap bojomu keselan mergo bar dadi nganten anyar keturu. Gak iso ngajas riko karuan wae. Anane keturu mau mergo bar. Mosok toh? Heh? Loh. Lagi ape mulai iki mabuk. Lagi ape mulai? Lagi wejer kuwi tak tenek. Urung mulai. Dadi bocah iki sek perawan. Timbangane bojone engko bingung golek dalan. Saiki aku tak gawekno dalan. Api-api anate yo. Perawan-perawan wis bumbuk aku lak kepengin. Aku konten kan sibuk karo bojoku. Lah kae mangane ning kono. Ora mangan sego. Iki jaluk opo? Jaluk kuwi lho. Muat yo apa-apa. Kuwi lho. Jaluk apa? Apa jaluk apa? Jaluk son. Son. Kuwi lho. Oh, iki jaluk ngene ae kok mbok jaluk yo. Gak mudeng cah iki. Jare jaluk kuwi secedhak kuwi. Apa jaluk? Sing tak jaluk kuwi. Iki lho. Oh, kowe kepengin lambiku. Hah? Kowe kepengin lambiku. Alah iki lho. Aku metu gebu. Kesempatan untuk kesempitan. Manut. Wong aku duwe bojo. Ye, Aku iki wis duwe bojo yo. bojo lah. Tak golekno wong mati iki bojo yo nek. Oh, nek kowe mau. Tangan yo no. Aku seneng karo Aku seneng bojone wong. aku seneng bojoku dhewe. Kang gagah kok antek parkir lho. Kang gagah nek gelem yo gelem. Nek cawe nek ora yo ditinggal lomo. Tak kekane jurus ben ora iso dadet. Semaput, Aku jek iso patut lho. semaput wis ora dadet ning apa? Ning isek sadar. Apa tak kikuk-kikuk? Iki wis ora iso pola. Isone bungok-bungok.
Arane iki yo kowe, mergo kowe mah gendong bocah wedok arep ngopo. Lawang nek ngene iki kedadane ngene iki. Lawang kuwi kena rumah. Aku njaluk sego ora mbok kei. Ndra aku njupuk saeneke rek. Enak kok wedok yo. Njupuk kok wedok. Ayu nyaput. Ayu pisan lanang geragas kowe. Nyaput. Ora mikirno uripe. Awake dhewe malah mikirno utang dhewe. Ayo baleni iki. Baleni. Baleni apa? Napa ngojar kowe ngekroyok? Wah, sak desa. Ora gelem yo krungu. Iki mang umpama jatah ora. Mandira. Apa benaran? Lodang lan kowe bilang aku bapakmu maling sondong pakuwon sing wis bali ana ing Kuring Kasedan Jati Tole. Lereno nggonmu maling, nggonmu ngampak begal darbe ing liyan Tole. Mbok menawa titi wancine kowe bakal nggayuh marang woh ing kamulyaning urip. Nek pancen kowe manut apa sing dadi kandhaning bapak. Bapak biyen yo nglakoni kaya kowe. Lodang lan kowe pilang. Iki ana dalan, nggonmu bakal nggayuh marang kowe ing kamulyaning urip. Kowe mlaku ngalor ngulon. Ning kono ana paguron gedhe. Ana ing Kasunanan Ngerang. Ana kersane Kanjeng Sunan Derajat. Kowe ngajiya ana ing Kasunanan Ngerang, mbok menawa dalane nggonmu bakal methik woh ing kamulyaning urip. Wis cukup semene Tole.
Iki mau gagal. Iki mau ora entuk gawe. Saiki ayo budal neh mumpung isih. Dalu kowe nang apa ora krungu welinge bapak? Wong kowe kan ora kudu ngene ngono to. Kowe ora krungu welinge bapak. Bapak ki wis mati. Najan to bapak kuwi wis mati. Nanging sopane bapak ki isih jantung urip tenan urip putih. Emang kowe ora krungu? Aku ora ketemu tenan iki dhewe. Lah terus Pak ngomong apa men? Melik ngomong apa? Welinge bapak aku supaya gelem ngarani tumindak maling. Lah, malah kandhane bapak nek wis bisa ngarani nggone tumindak maling. Aku kon ngaji, aku kon mlaku ngalor ngulon ana pasunanan nerang. Terus lah kowe bilang, welinge bapak kuwi jare kanggo dalane uripku. Mbok menawa besok kuwi dalane kamulyané uripku lan uripku. Pak wis ora. Kowe karo aku rekoso ya ngono. Kowe wis digoni tembung sing kaya ngono. Dikono kowe ora percaya karo aku. Mau nek boten leren ora percaya karo welinge bapak. Mau nek ngono kowe ora gelem nuruti welinge bapak, mleji ngono kasunanan nerang. Kon nganti ning kasunanan nerang kono. Mau nek kowe ora nglereni nggon tumindak maling ora apa. Nanging kok menawa ana apa-apane aku ora melu-melu. Aku arep nanti ning kasunanan nerang baru aku baru. Dulur. Kowe iki jane tak tresnani. Kowe ora ora. Kowe kok malah aku ngerem nyantri. Iki kira kowe karo aku dadi pisah. Wong paling ora iso pisah. Kowe karo ngajak nyantri beneran. Ora tak turuti. Selawase aku bakal ketemu karo kakak. Ya wis. Sing tak salahno ati. Pak cocok condong karo arepe kakak. Ya wis, aku ora milih dalan rono, aku milih dalan sing rono.